Angine banter. Lah mulane duwe awak kuwi aja kaya peyek. Lah iya. Angine banter. Lah awakmu salahmu dhewe. Angin iki dagelan katut karo angin. Lah iya. Jangkrik to. Kuwi salahmu dhewe jaga awak, jaga kesehatan. Aja sampai tipis kaya rempeyek di nganu angin kan dadi lebat to awakmu. Kula tak ngambil sinden. Oke, siap. Jenengan ngambil sing pundi niki? Oh, lek kula niku selera kula sing posturnya oke. Lah niku sing pundi? Niki. Nah, nggih mboten napa-napa. Nah, pinggir dhewe. Oh niki. Ah, nggih, sik gak kademen. Ayo Sik. Lah kowe iki. Dalange iki kowe sing didem. Nah aku jelas sing tengah kuwi no. Sing ndi? Iki ya. Heeh. Wah, yo bojomu lek jalan iki tambah pario papat. Nang duwe bojo awi kan, Bos. Masa, Bos? Lah awakmu gak Bojo ireng tukane skincare rego 70. Alah kulite ndeblok-ndeblok kok tekek. awakmu ora ngerti aku karo kene suwe. Masa? Heeh. Suwe ngopo?